yen kowe gelem dadi bojoku tak boyong ning Turki tak tukoke mesin dawane 150 meter cah. Ya tenan. Apa? Boten sisa panjenengan menika. Paling menika kados kados. Iya. Sinaosa panjenengan menika badhe bondo sing kabeh. Nanging pangapunten. Apa? Menika boten ganti Trisno dumateng panjenengan. Wis sanurut tresna karo nanging mengko yen wis dipulenake bakal seneng karo aku. Gelem dadi bojo. Gelem dadi bojo. Tresno aku wis. Tresno. Ya aku sondo. Wae batin. Jroning atiku sing ora mung sawiji kuwi banyak. Kanten rasa. Oh. Paribasane wong Tresno ki ora kena-kena. Sinaosa panjenengan menika tansah ngarep dumateng kula.
itu lima wae lima itu bapak mau takon. Apa? Sing domah mau semene lantang karo aku. Nanging kebanten. Ana tamune ngene bakso aku ora. Ora ngomong. Sing batu kowe ndak bojoku. Aku. Ngopo kowe campur tawaran? Yo. Oi, dadi ratu sampeanku. Oh, ayo. Oi, marta.
Opo ka mo lang. Opo mo lang.